njaluk duwite, aku kan maket kuliah. Nyano. Hah? Seketahu, entuk apa iki? Ya Allah, no, mak emang duwe 1.000 kita. Ya wes, garene makat. Putri, Mbak, aku terima kasih. ya hati-hati ya. Waalaikumsalam. Sudah dapat? Sido. Mak, delok iki lho, Mak. Koncoku ditukokke mobil, masa aku ora. Posek tono, mak iki rong duwe duit blas. Halah, mesti alasan kono tau duwe duit. Tenan no, mak iki wis ra duwe duit blas. Wes wae aku dolan. Halo Put, aku entuk dolani mbekmu apa ora? Oleh ini ya. Oke, OTW. Putri, Ini. Ya udah. Minum ya, Pak. Boleh. Nggih, dah Putri. Loh, iki sing mbok apa? Dah, Mbok. iya, cimakku. Ya Allah, Mak. Nyelok ngapura, Mak.